Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng enjing. Ing pasinaon dina iki awak dhewe latihan sareng-sareng kepiye carane nembang tembang pangkur. Saderenge iku catetane minggu wingi dibuka rumiyin. Tembang pangkur kang mbok tulis kala wingi nika enten sing arupa angka-angka lan enten sing arupa tetembungan. Sing arupa angka-angka 35553333 menika dipun wastani titilaras. Yen anggon pentatonis diatonis menika maksude tangga nada utawa not-not. Banjur enten sak ngisore mingkar-mingkoring angkara menika dipun wastani cakepan utawa syair utawa lirik. Dieling-eling cakepan lan titilaras. Nggih, saderenge nembang ambil nada rumen kangge nentokake patokan titilarasmu. Titilaras 5 titik ngisor iku paling endek dhewe, banjur iku 6 titik ngisor iku endek ning luwih dhuwur ketimbang 5 titik ngisor, banjur iku munggah meneh 1, munggah meneh 2, munggah meneh nang 3, munggah meneh nang 5, munggah nanggon 6, munggah meneh nanggon 1 titik dhuwur. 1 titik dhuwur ki maksude dhuwur banget. Banjur loro titik dhuwur iku tambah dhuwur meneh lan 3 titik dhuwur ki pol dhuwur meneh. Nggih. Nah, karo dirasake suarane kudu munggah lan kudu munggah. Mo iku saendeke pol suaramu. Mo nem ciro lu mo nem ciro iku sak dhuwure suaramu. Loro cinem loro cinemo. Karo dirasake suaraku kudu munggah. Nah, dituladani Bureni tembange tembang pangkur iku kaya kepiye, langsung cakepane ning digatekke titilarase. Nggih. Tuladane misal dituladani ngene. Gotra sing sepisan 3, 5. Berarti suarane kan kudu munggah. Lumo. Banjur iku 5 5 5, berarti padha kabeh. Lumo mo mo mo. Lu lu lu. Medun meneh, ya ta? Lumo mo na. Karo digatekke titilarase. Cici, medun. Cici ciro lulu. Ya, gatekke ikune. Gotra sing ketelu suku kata kidung ki, suku kata ki niku titilarase ana pindho. 2 titik dhuwur, 3 titik dhuwur, banjur iku digabungke. Paham nggih maksude? Dadi sak suku kata ki menika titilarase ana ping pindho. Ki munggah soalnya 2 titik dhuwur nang 3 titik dhuwur digabungke. Banjur dong 2 titik dhuwur banjur 1 titik dhuwur. Medun sithik to. Kita medun sithik. Nggih, paham nggih? Dituladani Bureni langsung cakepane ning karo digatekke titilarase. Lumo mingkar mingkoring angkara akorana karenan mardi siwi sinawang resmine kita sinoba sinokarta mreh kretarta pakartineng ngelmu luhung kang tumrap ning tanah Jawa agama ageming aji.